sinebut Pak lawan putri. Sri Huneng Mastika Tuban, putra Kanjeng Sira Lawe. Kong bajana gara bebelo Wiratmaya tan wurung Sri Huneng gugur dadi kusumaning bangsa. Vokalis wanita asli saking Pancot namung mapanipun wonten Jawa Timur, Anggam Sri Huneng kudu gelem Ami Adine Mas Lasmono. Mangga Yayi. Sehat terus ora waras ngoten lah. Terusno Yai. Ah.
Tak takon sedilon nduk. Ije pripun Kang Mas? Piye Jawa Timur jope wis lancar urung iki? Alhamdulillah sampun 6 bulan pun leren tenan. Disyukuri. Sing Jee. Penting sehat seger waras. Amin. Lagi kahanan. Alhamdulillah aku Agustus iki ya batal 5 kok nduk. Lah sing tambah lho jope kidul-kidul kono zona merah ngono wis. Terus sing arek sithik terus mangke wedal katur kadang pambiyawara. Mangga.